Mulane dadi kiai koyo kula ya repot, nek ketemu fasik kok repot. Ape kancanan kok diamuk sampean rodok garis keras ngene iki. Gus kok kancanan wong fasik. Ape ra kancanan kok nang ujug. Mulane kula ora jelas sih perkara niku wonten tak dudono. Kenapa Gus Bak sikape ra jelas? Ya bawaane wong alim ora jelas, bocah kok kandhane angel. Dadi bawaane wong alim ora jelas. Tapi ora jelas e wae karena ape kancanan wong fasik engko kancanan wong fasik kok dadi syariat ya ndak mungkin. Sok suci ya ora. Makanya didawakan Allah laisa laka minal amri syai'un au yatuba alaihim au ya'fu. Dadi wong fasik kok potensine di sepuro pangeran tapi ya potensi disiksa pangeran. Nah delok potensi di sepuro kita oleh ngancani, nah delok potensi disiksa kita ora oleh. Masalahnya kita tidak tahu. Nggih, masalahnya kita tidak tahu. Delok tengene cerita-cerita wali. Wong sowan Sunan Bonang iku nggawa gula salam templek ra mesti dadi wali. Kalijaga sing kenale lewat begal dadi wali. Kalijaga kenal Sunan Bonang pertama iku mergo napa? Begal. Kenalane wae lewat begal. Tapi malah dadi wali. Suraka kenal Nabi ku perkara ape bacok. Mergo dekne ku ana sayembara sing iso nyekel Muhammad, dia tentu dijangkar wong sing ngomong wong kafir sing iso nyekel Muhammad. Mulane dadi kiai ku bingung. Nak nyeritakno tarikh kok nyebut Rasulullah kan gak mungkin wong kafir kok kiai sayembara sing nyekel Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikai hadiah. Mosok wong kafir kok sayembarane muni apa? Sing nyekel Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak kei hadiah. Sing bacok Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak kei hadiah kan mboten mungkin wong kafir kok muni ngono. Sing kiai sing bingung sing nyeritakno kiai apa muni sing nyekel Muhammad tak kei dhuwit. Muni Muhammad kan kadung ra kulino wong. Cara sampean dadi kiai ya milih ndi? Nyeritakno omongane wong kafir. Milih. Mulane kula kadang kiai ora di pilihan bahasa. Mergo mulane Imam Suyuti sopan-sopane wong tapi namune Iqra ya Muhammad. Mergo itu satu-satunya kesempatan jangkar Kanjeng Nabi kan sing dawuh Allah Iqra. Lah mesti Iqra ya Muhammad. Mergo Allah sing dawuh ning Kanjeng. Tapi nak kita ning Kanjeng Nabi kan gak mungkin muni ya Muhammad. Wis kamane ana sayembara, sapa sing iso nyekel Muhammad tak kei unta 100. Suraka tertarik ikut. Tapi barokah kesalahan itu malah roh mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ape baca napa ambis sampai ping 3. Iki awale salah niate ya salah tapi pangeran ngersakno untuk hidayah. Barokah salah iku roh mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ora dunya iku ora. Ana wong saleh sak labah amen jamaah sampai diarani hamamatul masjid. Tapi ceritanya seperti itu akhirnya semalane dongo ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dini. Kita tidak pernah tahu ya sudah seperti itu, paham ya? Tapi ya kita tentu mengikuti syariat wa kullun muyassarun lima khuliqalah. Mohon kula terusno. Qultu al asah ad-dhamm. Terus sing donga sing diwaca teng tasyahud nggih kula waca bismillahirrahmanirrahim. Qultu ala sah wa anna Muhammad Rasulullah sabata fi sahih Muslim wa alam wa aqallu salat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli ala Muhammad wa ali wa ziyadah ila Hamidum Majid tumeka maring Hamidum Majid. Berarti kados kita napa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shollaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim sampai fil alamina innaka Hamidum Majid. Dan ini sebagai penutup kula badhe cerita kula gadah kitab namine Hasyatut Turmusi. Hasyatut Tarmasi atau Turmusi ini karangannya Syekh Mahfud Termas. Beliau adalah murid Sayyid Abi Bakar apa? Syato Sohibul Li'ana. Terus guru dari Basim Asy'ari. Beliau teman dekatnya Habib mbahnya Habib Anis. Berarti Anis bin Alwi bin Ali. Jadi temannya Sohibu Sing Duror. Itu beliau cerita tahiyat itu adalah perwujudan dari dialognya Allah kalian Kanjeng Nabi. Terus ketika Kanjeng Nabi duki Sidratil Muntaha, ya, ketika duki napa? Sidratil Muntaha, Nabi maos napa? At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Mun Nabi mandek terus dijawab kalian Allah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah mandek
Terus Kanjeng Nabi niku mboten kepengin saking senenge teng umate bahwa kebahagiaan itu hanya untuk beliau. Saking sayangnya teng umate, terus ditambahi assalamu alaina wa ala ibadillahi sholih. Jadi ini barokah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sakjane saking Allah namung assalamu alaika ayuhan nabi, hanya untuk Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi carane nego. Ampun nek Gusti niki umat kula wong kudus kathah ngono dadi kira-kira ngono. Dadi ya pangeran yo dinego ampun nek Gusti niki. Ditambahi assalamu alaina wa ala ibadillahi sholih. Niku sami kalian wala saufa yu'tika rabbuka fatardo. Muhammad, kamu akan saya kasih nikmat kemudian kamu puas. Jawabannya Kanjeng Nabi napa? Fa la ardo wa wahidun min ummati finnar. Kalau badhe jenengan puas no Gusti, saya tidak akan puas selagi satu umatku min ahlil ijabah, min ahli tauhid masih di neraka. Karena kados kula yo bingung, mbek wong fasik yo bingung, apa gedeng umat Nabi, ora gedeng umat sing kumat, ora tau waras. Yo bingung tenan ngadepi wong fasik kuwi. Gedeng piye-piye iku umat Kanjeng Nabi. Ora gedeng sing ngerusak tatanan yo wong iku. Sampeyan milih gedeng apa milih seneng? Nah sampean jelas karena akeh sing akrab. Sing bingung kok wong saleh ku bingung. Lho nek wong saleh kan penak kan cara fasik santai wae pancen bagian dari itu. Bingung so. Ulama ra bingung ya rapat ulama. Mergo iki jajal sampean misalnya ngadepi wong fasik bingung. Ora mbok bina, engko ya disalahno pangeran. Mbok bina kadang yo kakuwati wong teke sira. Semuanya angel urip ku angel. Lho nak Kanjeng Nabi karwan pinter ono diwarai pangeran. Sampeyan sing mari sapa? Curang yo. Tapi yang penting dari itu kita tahu bahwa hubungan wong fasik mbek wong soleh atau wong soleh mbek wong fasik sing jelas dalam adatu Rasulillah itu tidak hubungan kebencian. Itu yang sampean harus catat, tidak hubungan kebencian. Nabi sering donga Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Bahkan Nabi nate ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Sakniki mboten saleh sithik ambek wong fasik ku kiye ra karo. Kok ambek wong fasik, ambek sing wong tahlil lu gedhe. Mergo beda mazhab. Ambek wong sing beda pendapat iki gedhe. Ini ku mboten enten sanate, hubungannya ndak boleh seperti itu. Hubungan bainana wa bainal mukminin adalah at-tawaddud, saling mencintai. Itu soal mangkel bawaan manusa lah. Jenenge bar pisau iku ya mangkel. Dhuwit dikemplang ya mangkel. Itu wajar lah mangkel sekadarnya. Tapi kita tetap menaruh empati bahwa sosial seperti ini tidak terus menerus. Bisa saja suatu saat dia soleh sekali, dia menyaur semua uang yang dia bawa, bahkan melipatkan, tapi bukan karena riba, melipatkan kesalahannya menjadi kelipatan kebaikan. Lo kata lo, tiang itu fasik. Ketika soleh itu kesolehannya terus over, mereka ngodoi fasik. Sampai kiai itu ya bingung tuh, nak didolani wong mu'alaf ya. Mereka ini Islam anyaran ya. Terus sholat itu qobliyah, ba'diyah, tahajud, duha. Sampai kiai ini wisen, mereka wisuwi duha rata. Kiai ono fasik tobat ra isen rata-rata isen betul. Isen biasanya ibadahnya lebih. Ya, jadi kiai kan saking suwine ibadah. Kalau kan mulai cilik Gus, terus biasa sholat itu. Ketemu uang lagi tobat. Qobliyah, ba'diyah, duha. Nak Jumatan mangkat jam 11. Gus, bingung kan? Kene main masbuk kan? Mulane santri agar ono ibadah tenanan, oh anyaran perkarane mangkel kalah nopo? Saingan. Repot. Wis pancen yo repot, urip-urip. Angel ngadepi donya nu angel. Wow. Tapi Rasulullah itu kayak apa? Hubungannya ngendikan Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ketika sama orang fasik malah Nabi ngendikan apa? Syafaati li ahlil kabair min ummat. Syafaatku itu bisa nulungi wong umatku senajan to dosa gede. Ya tentu ora kok terus dadi syariat. Ngono dosa gede oleh ya pun ngoten. Ya dosa gede sul khotimah taqabbalallahu minna minkum aneh-aneh. Cuma niki kula cerita, kebencian sama orang-orang sana, orang-orang seperti itu tidak sunnatur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sunate Nabi niku nek ana wong fasik ku didongakno dibina. Mergo piye-piye iku umate Kanjeng.
masyhur kan ada sahabat itu namanya Abdullah. Ya Abdullah itu nganti wong lali jenenge nak Abdullah ini teng Bukhari. Wong nyeluk khimar saking nakale. Niku senengane mabuk. Lucune ndekne mabuk nang terminal gak gelem. Ning alun-alun gak gelem. Nak mabuk senengane masjid Kanjeng Nabi. Dadi kadang wong saleh yo lucu ya. Ora para kiai iku gak enak. Tapi kok sing dibodoni ya kiai. Mulai dhisik wis ana niku. Dadi ora para kiai iku ora kepenak padahal fase. Enggak tapi sing dibodoni yo kiai. Singkat cerita anak bar mabuk ini Mbak Nabi ya dijilid itu diberi sanksi lah binial ya sandal atau apalah wa atrofis siap. Tapi akhirnya sahabat karena sering orang itu salah, mereka melaknati itu. Terus kono penuh laknat ngarepe Kanjeng Nabi kok sering mabuk, sering gini-gini. Jawabe Kanjeng Nabi napa ini teng Bukhari. Ini harus saya utarakan mereka orang-orang itu hadisnya sahih ta ora. Sedurunge takok tak omong iki ning Bukhari. Mbok kowe roh ora pokoke tak omong iki ning Bukhari. Daripada ra roh takok sahih enggak nih. Yo yo dikotong kene takok sahih ta ora. Nyoro saiki ape dalil mikir akhir. Dadi dites oh. Oh ya tahu dites. Gus hadis sahih ta ora be kota. Mbah delok dhewe. Kowe iso maca ta ora tak anu. Lah mangkel wong, ajane kula ya ape dadi wong apian mau mangkelno, tapi kono mangkel sik. Daripada dadi udun tak omongno ae. Ngempet nak kesuwen iki jare wong Jawa dadi napa? Udun. Tapi apa kata Rasulullah? La tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa rasulah. Kowe aja geman nglaknati wong mabuk iki. Piye-piye seneng Allah mbek Rasul. Mulane ribet iki. Tuh ngomong joget pas sholawatan kene yo bingung, mbok halal lho iku sholawatan kok joget. Mbok haram lho iku pira-pira jogete pas sholawatan. Takoki hukume piye Gus? Sing jelas ora dihukum polisi ya. Lah ra iso jawab. Wah niki mboten fatwa lho niki guyon mawon. Kowe iki ora mawon. Niki seksine wonten itratur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam putu-putune Nabi. Bingung pancen ngadepi ngono ku bingung. Ngono wis mulai zaman Nabi. Jadi sahabat itu sing rodok beling ning bab iku lho Habib. Iki jenenge Nuaiman, Abdullah ni amang apalah. Nuaiman itu malah parah meneh. Nuaiman sahabat senengane guyon, Nabi mau dibuli. Kok sahabat Nabi setengahnya nara di dhuwit iku ora ana bakul keliling. Ngene. Nabi aturi lah pilih sing apik, mangan mbek Nabi terus. Bariku terus Nabi nyongkone ya hadiah. Bariku bayar Nabi. Kanjeng Nabi. Nabi yang main semtok. Nabi apian. Mulane ya ahli jajal mesti niru bae tenang ya kan. Dadi semoten. Lah Nuaiman saking nakal ini cerita. Cerita ini ada di Ihya, ada di Ithaf. Ana ad-Dharir, tiyang niku wuta. Wuta teng masjid, takok. Nggon uyah iku ndi? Dituntun mek Nuaiman, sing kene ra wis. Iku jan ning tengah masjid. Ngamuk-ngamuk, awas aku nak ketemu Nuaiman tak tutup. Dekne krungu nak diancam ad-Dharir wong wuta. Hari ketiga digandeng meneh. Kowe kepengin roh ketemu Nuaiman. Yo ndi wonge tak tutuke. Dijejero Sayyidina Utsman. Pas iku Sayyidina Utsman dicek salat. Iki lho Nuaiman. Kuat dhuwur. Kuwe kir masjid, Amirul Mukminin. Dadi wong nak bodoni ku ora iso pisan, mesti berseri. Dadi bodoni pertama wis fatal, kedua luweh sahabat. Jadi sahabat itu macam-macam. Tapi kabeh iku fil jannah. Mergo menangi delok wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu dawuh Nabi, aja laknati wong ngono-ngono iku piye-piye seneng Allah mbek Rasul. Itu di Ihya diterangkan, kalau masih ingat betul takbir di Ihya, saya masih ingat betul kalimat itu. Memang saya hafalkan. Falam yukhrijhu bil ma'siyah anil mahabbah. Saya masih hafal betul. Saya cek itu di Ihya, mesti persis lafaz yang saya ucapkan kan. Falam yukhrijhu bil ma'siyah anil mahabbah. Nabi tidak mengeluarkan seseorang dari status mahabbah hanya karena maksiat. Kata enggak, misalnya preman-preman ketemu Kiai Nyucup, ketemu Habib Nyucup, kata enggak? Enggak ada. Diarani preman mbek Habib tua Nyucup tenan, dikongkon nurut tenan. Jajal ora salat-salat itu konroan. Terus iki daleme Habib Wali, oke wis sumpenen. Asal kon aja kon salat.
Jadi artinya apa? Ya unik. Tapi barokah mahabbah itu semoga suatu saat jadi orang baik. Wong kula sering ketemu imam lain nyucup wong itu watonan nyucup. Tahu salat kenate. Tapi kula suwun anggo jenengan bingung gak. Mula nanti diceritani preman ini kisah nyata neng kapal pesiar, preman sugih neng kapal pesiar. Itu tukaran nanti yang cerita kalau berjotos itu yang kenapa? Teng kapal pesiar karena hari Jumat itu ada Jumatan. Nah ada orang yang nggak Jumatan itu gak terima mereka jadi birisik. Wong hiburan kok apa? Jumatan. Nah pas gremeng ini dikira wong Islam sing fasik ini tidak gremeng seneng. Kapale wong akeh nyewa bareng kok di Jumatan berisik. Ini kudune ora usah Jumatan, hiburan kono Jumatan. Dicuwot sampai sing ra Jumatan. Bingung kan iki. Lho kok njot lah aku ra Jumatan lah ra trimo ana ngejak Jumatan. Fase Indonesia itu pusing mikir. Kathah ngono. Akeh. Semua Indonesia itu bingung, pengamat itu pusing. Ya bangga cerita kula bangga. Lah jajal lho, preman-preman sing ra salat, ana wong ganggu wong salat ku trimo ta kira-kira? Gak trimo. Soal unik Indonesia. Pun kula terusaken ya, terus ketika Nabi sungkeman teng kene mengke niku wonten teng cerita teng Kiai Mahfud sungkeman teng pangeran nglafat napa at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Terus kalian Allah dijawab assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Terus Nabi ngersakno salam untuk beliau itu umum untuk sinten mawon saking syafaqah welase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus disebut assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Terus teng kitab niku malaikat terus derek gabung Nabi piyambak derek ngendikan sedanten asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus kula suwun salate jenengan lafat-lafat yang dipilih para ulama itu lafat-lafat spesial. Maka meskipun lafat-lafat itu berstatus sebagian sunat, tapi guru-guru kita tidak pernah meninggalkan itu meskipun berstatus sebagiannya sunat. Jadi misalnya sampean gak oleh misalnya soal ahli fikih sing rukun ning gone tasawuf akhir mu syahadat tok terus bareng lungguh mu asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammad sallallahu alaihi Muhammad assalamualaikum yo kenemen bakhil gitu napa takoki lha kok ngono tok liyane kan sunat sing wajib kan tasyahud. Tidak usah seperti itu karena di lafaz-lafaz itu ada lazzatul ibadah, ada lazzatul khitab. Ada kenyamanan ibadah, ada kenyamanan apa? Khitab. Sehingga kita tetap napa? Niroaken napa sing dialami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teng sidratil apa? Muntaha. Tadi at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Terus Allah jawab napa? Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus Nabi kepengen rahmati Allah niku amat teng sinten mawon. Nah, terus assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Mulane kata ulama sing termasuk kula niku melok partai niku. Wong Islam iku ndonga sak pase wae, sing penting saleh. Kok nak saleh kabeh wong sak donya ndongakno kuwe. Assalamu alaina. Saiki ora ndongane tenanan, saleh rapati tenanan. Sakjane sing penting saleh tenanan. Donga biasa wae, anggere kowe saleh otomatis wong sak donya ndongakno kuwe. Mergo assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Dadi saleh se engko malaikat hamalatul arsy para nabi para wali ndongakno kowe. Kowe mlebu wong sholihin. Sholihin watake ora jenenge maksudnya. Saiki ora timbang saleh kangelan jenakno sholihin ae wae repot. Suwen saleh langsung kesuwen apa? Jenakno napa? Patus kula di kanca Temanggung, muangkel mergo dekne ragus. Nang pondok ora untuk dinyeki, nang pondok Gus kan kastanya tinggi. Dekne ra tau diceluk Gus, anake jenakno Agus tok. Ben sok ben diceluk Gus. Jadi orang usah tambahan, nak tak tambahi Gus kok diceluk tambahane iku dadi Agus. Ya akhirnya kabeh wong celuk Gus. Itu solusi terbaik cara. Niki kula tabarruk mbek kula waca nggih. Niki kitab Khasyatul Turmusi tentang Fadilatut Ta'lim. Niki kula waos mawon. Mugi kitab niki
duwete ulama Jawa kalian para Alawiyin teng Mekah riyen, terus adat ulama saling menghormat mbek habaib itu mulai dulu. Jadi mulai dulu itu ya ada benturan antara habaib dengan apa? Ulama. Karena sanad saya misalnya itu mesti selang-seling semua sak dunya. Habib Abdullah Al-Haddad kayak gitu ya punya guru ajam, ya punya guru habaib. Rata-rata Alawiyin di Yaman gurunya Bafadl. Habib Abdul Qadir Segaf Kutub Jeddah punya guru Barojak. Ya biasa selang-seling kayak Mbah Mun punya guru Habib namanya Sayyid Alawi. Sayyid Alawi sebagian gurunya juga orang ajam. Ya itu biasa mulai dulu ya seperti itu, nggak ada masalah. Mulai dulu itu ya sudah seperti itu, nggak ada masalah saling apa menghormati. Kalau wajah ya. Niki halaman pun di rumah nama 702. Ruya an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul khairun nasi wa khairu may yamshi ala wajhil ardi al muallimun. Di sebaik-baik manusia dan sebaik orang yang berjalan di atas bumi adalah al muallimun, orang-orang pengajar. Fa innahum kullama khaluqad dinu jaddaduhu. Temriki manane khaluqa niku wis napa ringsek napa cara kudus napa. Wis rada amah niku. Kak Muhammad jaddadu ketika agama sudah mulai agak masalah jaddadu diperbarui. A'tuhum wala tastajiruhum. Kalau kamu sama orang alim nggak apa-apa ngasih hadiah, tapi jangan kamu sewa. Nah mbok sewa mbok atur dosa tuh, ngatur wong alim itu dosa. Cuma ngembarno ya dosa. Jadi pokoknya a'tuhum wala tastajiruhum. Fa innal muallima idza qala li sabiqul bismillahirrahmanirrahim faqalaha kata bawahu baro'atan li sobi wa baro'atan lil muallim wa baro'atan li abawaihi minan nar. Karena seorang guru ketika mengajarkan kepada anak kecil jong lafadzkan bismillahirrahmanirrahim, kemudian anak kecil itu melafatkan bismillah, maka pengajaran seperti ini membebaskan pengajarnya, anak kecil itu dan orang tuanya semuanya dibebaskan Allah dari api neraka. Kenapa demikian? Karena tadi awal anak kecil tahu kalau hidup itu ada hubungannya dengan Al-Khaliq, dengan Allah adalah dengan ritual-ritual kecil kayak baca bismillah, bahwa di luar kekuatan kita ada kekuatan Al-Khaliq. Terus kalau terasakan waruya aidan anna ta'limas shighar yudfi'u ghadabal jabbar. Jadi mengajarkan anak-anak kecil itu yudfi'u ghadabal jabbar, bisa memadamkan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Terus kalau suwun ikhtiar Habib Ali, ikhtiar sedanten habaib memiliki konco-konco belajar itu mungkin-mungkin mlebet hadis niki nggih dados napa khairun nas wa khairu may yamshi ala wajhil ardi al mu'allim.